Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur 'abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani syaitanu binusbin wa 'adzab. Wadhkur lan nuturna sira Muhammad abdana ing kawula ingsun Ayyuba rupane Nabi Ayyub inada ing dalam waktune undang-undang supaya robahu ing pangerane Ayub pengundange Ani Ani kelawan sedune ingsun Ani kelawan sedune ingsun Ani tegese kelawan sedune ingsun iku masani ngenani ing ingsun sapa asyaitan setan binus bin kelawan kemelaratan Durin tegese kemelaratan wa adzabin lan piloro alamin tegese piloro wa nasabalan bangsaake sapa Nabi Ayub dalika ing mengkono-mengkono nusbin wa adzab timbangsane ila syaitani maring setan wa ingkana lan senajan ana apa al asya'u pira-pira perkara para kulluha ya sekabehane asya iku minallahi saking Allah tadiban krana nglakoni tata krama ma'ahu sartane Allah taala wa qur abdana Muhammad nuturno tentang kawulaku yaiku Nabi Ayub nalika Nabi Ayub undang-undang datang pengundange Ani masanya asetan Gusti kula dipun ganggu setan kelawan kemelaratan lan piloro. Jadi niki sak sanggune Nabi Ayub niku digodha setan. Nabi Ayub ini termasuk keturunan saking Nabi Ishak. Jadi turun nomor sekawan. Jadi baik Nabi Ayub mungkin namanya Amus, lajeng sakdure apa namanya? Bandure Banu napa? Buyute Rozah lajeng barbuyut tanggae namine Rum lajeng udhek-udhek nggih. Udhek-udhek namine lajeng Ishak siwure. Jadi pernah napa siwur. Bar niku dhuwure mari napa Nabi Ibrahim. Apa siwur? Udhek-udhek siwur terus wong Jawa lah ngerti urutane nasabe. Nah niku pernah turun nomor sekawan saking Nabi Ishak. Jadi tasik cedek kali Nabi Ishak kali Nabi Ibrahim.
Nah, Nabi Ayub dipun kanggo setan, artinya napa mriku Nabi Ayub kok penyakit sing diderita niku dihubungne teng setan. Mboten langsung teng pangeran. Niku minangka tata krama. Dadi adabe kawula teng pangeran niku menawi kita sebagai kawula manggi hal sing negatif, coba sing mboten sae utawi barang-barang sing mboten sae dihubungi teng pangeran niku ampun ngantos dihubungi teng pangeran. Umpamane aku loro krana Allah, lha niku mboten prayogi. Utawa aku cilaka iki sing gawe Allah, iki mboten sae, mboten cara. Tetapi nek niku saenan niki sedaya kudu dinisbati dhateng pangeran. Nah niki sing dituduhane Nabi Ayub dhateng kita sedaya lewat sikape nalika dipun paringi penyakit, dipun rusak bandane niku sing dihubungne penyakit-penyakit sing diderita niku teng setan mboten teng Gusti Allah. Sekalipun Nabi Ayub pirsa bahwa sedaya sing terjadi datang kita, datang menungso niki sedaya saking Allah. Tapi krana niku bentuk barang sing merugikan nisbat menungso niku mboten dihubungi teng pangeran, tapi teng setan. Kenapa kok teng setan? Ya karena asale penyebabe Nabi Ayub niki oleh mandorot sing ngoten niku nggih awale saking setan. Nalika setan niku ndamu irunge Nabi Ayub, lajeng sebab nikulah Nabi Ayub sakit sing sakite zahir batin. Dadi anggota zahir sakit, jerone nggih sakit, badane nggih sakit. Napa mawon sing teng awake niku sakit, termasuk sing teng jeroane nggih sakit. Sing boten sakit namung kalih, nggih menika ati lan lisane. Niku Nabi Ayub. Dadi namung atine lan lisane. Dadi atine tetep normal, lisane wis tetep fasih ngendikan. Lah kita mati separuh mboten pun stroke. Mbon dadi umel lisane mboten saged ngendikan. Panas banter mboten pun perot lisane. Nah, Nabi Ayub di atas sedaya niku dadi sakite mboten namung jasad zahir tok tapi jero barang sakit. Mung ati lan lisane tok. Zahire namung lisan, batine namung atine. Lintune sedaya sakit. Wakila sasamene nglaporne tentang penyakite, tentang napa niku kesusahane. Lajeng diaturi. Wakila lan diucapake lan marang Nabi Ayub apa urkul biri jilika. Urkut gedhukna sira, indrik tegese gedhukna sira biri jilika ing sikil sira. Digedhukne al-ardha ing bumi. Padahal mongko gedhukake sapa Nabi Ayub sak samune digedhukne fana baat mongko nyumber apa ainu ma'in sumberane banyu. Dadi sak sampune nglakone penyakite lan sedaya hak milike niku telas. Sehingga nalika Nabi Ayub dicoba bondone telas, putra putrine sedaya meninggal. Putra putrine niku enten nggahune 6 sedaya. Sing dalar 3, sing setri 3. Bondone Nabi Ayub kuatah. Jadi mulai hayawan piaraan sampai tanah sak maceme niku hektaran. Tur pembantune nggih kathah. Sedaya niku telas habis sak anak bojo sak anak bandane anak bandane lan pengikute. Ngampe namung piyambake kaliyan garwane tok sing tasih tersisa. Termasuk badane rusak krana penyakite, lajeng sedaya menungso mboten purun
nyedek dadi Nabi Ayub. Jadi sudah nyingkring Nabi Ayub. Namun sing setia setunggal garwane tok. Lah coba niku selama 3 tahun berturut-turut. Enten ndawone 7 tahun, enten sing ndawone 10 tahun, bahkan enten ndawone 12 tahun. Sehingga wonten keterangan itu niku sampai dibuang oleh masyarakat. Dibuang ke tempat sampah. Tapi garwane tetap setia menemani. Dan ini garwa sing paling jos. Jadi kondisi sing buatan layak diopeni cara wong sakniki. Niku tasik setia ngopeni. Sakniki kadang-kadang justru wong anake mapan, wong tuane sekali loyone niku kadang dilempani teng panti asuhan. Niku sing mending kadang-kadang ditinggal boten diopeni. Nah, dikuat teng pinggir dalan tidak digubuk teng pinggir dalan enten ngoten niku. Kathah. Nah, nikulah tiyang lek pun boten duwe nurani. Yane niki garwane Nabi luar biasa, sangat luar biasa. Sehingga dalam kondisi apapun tetap setia merencani garwane sing kondisine pun boten wajar di sawah. Karena jasad dohirin pun rusak, batine nggih rusak karena penyakit, namun ati lan lisane tok sing boten dirusak. Lah niki kawontenane. Lajeng sak sampune proses penyakitnya pun berjalan bertahun-tahun niku, lajeng Nabi Ayub lapor datang penyakitnya. Jadi ini masanya setan itu pun berjalan bertahun-tahun, boten penyakit langsung boten. Lek kita begitu sakit saat ini langsung ke dokter kan boten. Bahkan lek ke dokter malah dilok kita boten nih. Makanya kita lara nek tambani moro. Wis dikon nek dokter selalu ngoten. Dadi sing nek wong ndangi wong lara itu pasti ucapane wis dikon nek dokter utawa wis ditolong dokter utawa sinten iki. Pasti ngoten. Boten enten sing itu justru mendukung wis iki cobaan Gusti Allah sing sabar kadang-kadang boten enten boten. Tetapi sing kadang nggih nakokne wis dikon dokter. Nah dokter ora turun mesti ngulangane. Kowe koyo ngene kok cek dijarni ae. Sementara kita mboten ngerti napa ning karepe sing lara. Sing lara niku demen mboten lewat penyakit niku. Lah lek demen krana niku minangka pembersih jiwane saking dosa, tentu kita salah nyaranke teng dokter dereng wancine krana sing lakone tasik remeng. Dadi nggih kudune enten cara-cara nyambangi wong lara niku sing sae pados pundi supaya boten selalu napa niku menurut kepinginan kita sing ndang waras ndang mari lah. Tetapi dereng mesti wong niku seneng waras. Karena zaman kuwi kathah wong lara justru seneng dalam kondisi lara boten nalika waras. Dan salah setunggal sahabat enten ku menloro 3 tahun, lajeng kepengin waras. Begitu waras malah ngersulo. Ngerti yang ini aku ora njaluk waras. Kenapa Pak Boten? Karena ternyata nalika sakit 3 tahun itu setiap hari, setiap malam niku disewani malaikat. Diziarahi malaikat. Ketika pun waras, boten nate disewani malaikat. Dari kan lebih seneng lara katimbang waras. Imam Syafi'i nalika tasik gesane selalu ada penyakit bawasir. Dadi mboten nanti waras. Lah kita lek menilai wong lara, umpamane nek tanggane bolak-balik lara, mesti nilainya negatif. Nyapa to si arek lara-lara? Oh paling duwe dosa, paling kualat karo si A si B. Lah niku lek nilai wong liya ketika lara niku justru negatif, mboten positif. Jadi dianggap kualat. Lah ini kan pun bertentangan. Mila ampun ngantos kita ini menilai wong lara niku dengan penilaian sing negatif.
Jadi belajar untuk menilai nopo kemauan sing terjadi teng lingkungan kita dengan penilaian sing positif. Karena niku sing dadekne kita dadi wong sae nggih ngoten niku, nanggapi tentang hal-hal sing secara umum kita nilai negatif, tapi kita berusaha untuk menilai sing sae. Supaya kita didadekne wong sing duwe pikiran selalu sae. Dan itu menguntungkan tiang lintung, menguntungkan kita piyambak. Karena setiap kita perso datang hal yang mungkin negatif secara umum, tapi kita mboten serujuk, kita nilai itu sae. Tentu kita bakal didadekne wong sing duwe pikiran selalu sae datang segala hal yang terjadi dalam lingkungan kita. Nah, itu penting kita belajar untuk dados tiyang sing ngoten niku, karena niku bakal berakibat kita makin didadekne wong sae menggah Gusti Allah. Jadi amun atos gampang melu lingkungan ngomong elek kita patut elek, ngomong ini elek. Jadi amun atos jadi sekalipun masyarakat umum menilai perkawis yang kita hadapi itu elek, kita bedanya itu kita nilai sing sae. Pun kita golek cara pripun sing supaya perkawis niku saged sae sesuai kalian persangkaan kita. Saged mawon kita niku golek celahe sekalipun wong niku dinilai secara umum elek. Kersane kita dibersihne saking tuduhan-tuduhan sing boten sae dhateng tiyang itu. Nah itu yang penting. Karena itu butuh ngoten niku kita lek pengen dadi wong sing apik ini. Jadi mboten saged wong niku langsung sing penting lek secara umum wong nilai apik kita nih apik elek mboten ngoten. Jadi mangke lek kita membiasakan hal niku wong nilai elek kita nih apik, otomatis nopo kawan sing kita mirengake, sing kita tingali, sekalipun secara zahir niku negatif, kita bakal diduduh nih, diparing itu rekan Allah, kita sangat nilai sae. Contoh lek zaman rumiyin zaman Nabi Musa, kan wonten teng setunggal masyarakat niku enten seorang masyarakat sing teng riku kondange wong elek. Tur niku pun boten namung sepisan. Kayae bendina wong niku dianggep elek. Akhirnya begitu tiyang niku meninggal lajeng krana wis kondange wong elek, kali masyarakat boten dirawat. Dadi mayite dibuang nang tempat sampah. Karena wis rata sak negara niku sak lingkungan itu menilai niku awal. Lajeng Gusti Allah paringi wahyu dhateng Nabi Musa. Nabi Musa anak kekasihku sing mati gak diopeni karo masyarakat. Golek ana gone nang kene dijelasne secara jentre. Akhire pados ditakok-takokne teng tempat sampah, ternyata wong sing kali masyarakat dibuang teng tempat sampah. Nah, niku kan kita menilai tiang niku hanya sebatas dohir. Sementara batine sing pirsa namung Gusti Allah. Dengan kejadian itulah kita sangat menyimpulkan bahwa kita niki namung mampu menilai apik awame tiyang sebatas dohir. Sementara batine kita mboten bisa. Nila sing paling sae kita berusaha untuk menilai sae dhateng sinten kemawon. Supaya kita boten plentu anggeripun ambil keputusan. Lek kita hubungnya datang nasib tiyang tentang husnul khotimah atau suul khotimah, niku kan enten dawuh teng hadis niku wong sing kelakuane cara diitung wis kurang sak jengkal niku wis ahli neraka. Tapi di titik akhirnya bakal dadi ahli swarga. Semanten niku suwalihe. Wong sing kelakuane teng amale kaya ahli swarga kurang sak jangkang dadi ahli swarga. Tapi pas ninggale ternyata melampaui lampahan sing
dadene sebab dia ahli neraka. Akhirnya dadi ahli neraka. Lah lek kita manggi tiyang sing kaunane ngoten niku, kita nilai elek secara umum elek, pas mati nih didadekne wong husnul khotimah kan Gusti Allah kan boten pirsa. Akhirnya penilaian kita kan luput. Nah niku langsung damel napa niku ikhtiyat kita, mati-mati kita supaya kita boten gampang menilai tiyang sing dohire elek kita nilai elek. Utawi kita nggih terlalu napa niku nilai saya datang tiyang sing kelakuane apik. Sehingga ternyata akhirnya wong elek. Artinya biasa-biasa mawon. Jadi orang terlalu kita berlebihan dalam menilai sikap seseorang. Karena kita bukan salah. Anggalipun menilai tiang itu. Urut diri. Nah, ajeng sak sangune melaporne utawa ndonga dhateng Gusti Allah tentang kawontenane sing kados mekaten. Lajeng disukani solusi kali Gusti Allah. Urut ngene carane. Gedhung sikilmu neng bumi. Sak sangune digedhung nih, ternyata itu medal sumberan toyo. Secara zahir sumberan ini namun setunggal. Jadi niku secara zahir namun setunggal. Enten secara takdir itu nih sumberan itu kali. Jadi mancur saking bumi niku sumberan kali. Lah sing setunggal, jadi setunggal itu adem, sing setunggal panas. Niku sumberan sing kalih niku. Lek sing pertama sing panas niku kangge siram. Kangge siram Nabi Ayub. Lajeng sing nomor kalih sing adem dipun unjuk. Jadi sing panas iki nedusi awak jabane. Sing pak adem dipun unjuk kangge melunturne penyakit batine. Barnindakake niku lajeng luntur sedaya. Penyakit zahir luntur, penyakit batine nggih luntur. Akhirnya jadi waras. Hadza muhtasalun. Sampune nyumber toyo akhirnya ditawi hadza utawi iki mak. Iku muhtasalun banyu ginawe adus. Maun tegese banyu tahtasilu kang adus sira bi kelawan mak. Baridun kang adem. Wasarabunan inuman tasrabu kang inem sapa sira minggu saking mak tasar mongko adus sapa Nabi Ayub wasariba lan nunjuk sapa Nabi Ayub bar adus lan nunjuk toyane padha mongko ilang nganggo saking Nabi Ayub apa kuludain sekabehane penyakit. Apa kuludain sekabehane penyakit kanakan ana apa tak iku bibatinihi ana jeroane atau batine batan jerone Nabi Ayub wa dhahiran badan jabane Nabi Ayub. Jadi begitu enten sumber lajeng kita krana jatuh iki banyu sing kena diadus lan banyu sing adem lan ombenan sing kena diunjuk. Lajeng diunjuk, diunjuk lan seketika niku juga penyakit teng seluruh badan zahir batine niku ilang kabeh. Wa wahabna lahu ahlahu wa mislahu ma'ahu wa wahabna lan paring sapa ingsun lahu maring Nabi Ayub ahlahu ing ahline Nabi Ayub Nabi Ayub wa mislahu lan padane ahli mahu ing dalem sartane ahli ahya tegese nuripake sapa Allah Gusti Allah lahu manfaat kedue Nabi Ayub murid man ing putra anak mata kang sida sapa man min auladi saking pira-pira putrane Nabi Ayub warasaqahum lan paring rezeki sapa Allah ing Nabi Ayub
waras akulan paring rizki sapa wae Nabi Ayub mislahum ing padane ahli. Jadi begitu waras seduwaya dibalekne. Mulai harta bundane, dayang-dayange, pembantune, putra putrine sing katahe 6 itu sedaya diwangsune lan diparingi lebih warosa komislau. Jadi 2 kali lipat dari ingkang sampun dipun sedani, ingkang sampun dipun rusak. Bahkan napa menika termasuk warosa komislahu. Jadi wa mislahu ma'ahu niku termasuk garwane. Jadi garwane niki ditambahi lebih cantik, lebih muda dari sebelumnya. Jadi garwane ini namanya Rahmah binti Ifraisim, termasuk putri saking Nabi Yusuf. Jadi bapaknya mau ganteng, tentu putri ini ya wayu sini. Nah itu sih ditambah ya, semakin enom semakin ayu. Rahmatan minna krana alai rahmat ingsun atau rahmat krana rahmat minna saking ingsun. Nikmatan tegese nikmat minna kang tetep saking ingsun. Wa dzikra lan dadi pitutur. Leulil albab. Idotan tegese pitutur leulil albabi kedue pira-pira wong kang anduweni akal sampurna. Li ashabil ukuli tegese pira-pira wong kang anduweni akal sampurna. Jadi kisah perjalanan Nabi Yusuf sing tengriku Nabi Ayub sing tengriku kathah cobaan sing dilampahi, cobaan keluarga, cobaan harta benda, semua habis. Tetapi satu sing tasik nempel teng jiwane nggih sabari. Sabar nikulah sing dados cermin kita ketika Nabi Ayub dalam kondisi penyakit sing luar biasa, gak duwe apa-apa, tapi hatinya tetap normal, lesane tetap normal. Nah, umpamane kita dicoba penyakit, mbok kados pundi kemawon kawontenane penyakit sing kita alami niki ampun ngantos penyakit kasebat dadekne berubahi hati kita. Niku sing penting. Sekalipun mungkin lesan kita niku pun boten saged berfungsi karena mungkin angel ngendikan. Lan niku sering terjadi terima kita. Ngomongi angel bahkan gak iso ngomong sama sekali pirang-pirang. Tetapi ampun ngantos hati kita niku berubah karena kondisi. Lek saged ngoten. Jadi selalu tetap hati kita niki tetap kita fungsinya sesuai nalika kita sehat. Tur niku nggih kudu dimulai dari sehat. Artinya napa? Ketika kita tasik waras, kok hati kita niku sering boten sesuai kalian ajaran agama, boten sesuai kalian tuntunan agama, termasuk tuntunan tentang ajaran sing sifatnya nuntun datang anggota zahir kita, ajaran sing nuntun datang anggota batin kita. Niku lek tetep kita ugemi, tetep kita lampahi. Insya Allah nalika sakit pun kita bakal saged memfungsikan anggota kita sing sasik normal sesuai kalian tugasnya. Tetapi lek kita niki nalika uripe mun kathah menyimpani umpamane mungkin daya kita saya menggah tuntunan agama, tapi hati kita sering kotor, hati kita sering mudah-mudah boten saya, sering sirik, sering drengkeni wong liya. Mangke ketika kita sakit, niku bakal fatal akibatnya. Hati kita sulit difungsikan sesuai nalika sehat.
Niku ketok nalika kita lek sakit, atine kotor sehingga mangke lek lara bakal aneh-aneh ucapannya. Bakal boten sesuai kalian sing dikerep-karepne. Nah niki bakal ketok. Mulane kathah wong niku lek lara kathah tuntutane, kathah sembarang kali salah. Ini salah, ngono salah. Oh, pokoke boten sing bener. Nah, itu mungkin akibat nalika sihate memang kathah sing menurut atine gak bener. Sehingga ketika sakitnya beke tok atine. Nalika sing warase iso nutupi, tetapi nalika sehate, nalika warase iso nutupi, nalika sakite niku boten mungkin iso nutupi. Jadi sembarang leru. Nah, mila monggo kita nalika sihat niki kita giring ati kita teng hal-hal sing boten dadekne positif lek boten dadekne negatif menawi wong liya niku krungu dateng pemikiran-pemikiran kita sing mungkin kurang sae. Jadi belajar yang niku. Kita lek pengen nalika larane tetep normal kaya warase iki. Zahir kita sesuaikan kali tuntunan, batin kita nggih ngoten. Niku pelajarannya datang kita sing kurang mikir. Nah, ulil albab niku kan wong-wong sing sempurna akal, saged menyikapi datang napa sing terjadi teng Nabi Ayub niki. Sekalipun kita disukani coba sing panjang masane, niki kita tetap nampi kelawan penampi sing sae. Jadi boten perlu ngersula. Niku sakit-sakitnya niku kita kudu belajar ngoten. Nah, belajarnya wis saking barang cilik. Kita mamani lara adem panas, lara mumet, lara kejelimu. Iki belajar untuk boten ngabani wong liya, belajar untuk ditanggung dhewe. Nah, kadang kita niki gak ngarep, ora kabar-kabar. Dia gak marah. Makanya jagung-jagungan rasa dan harus selonjor ngomongnya ilmu ngomongnya lah. Niku jane kurang tepat. Jadi kayaknya kita gak terima duwe penyakit ini. Sementara kita rasa dan wis pirang puluh tahun kita ora duwe linu kali Allah. Bahasa nomor sekian ke atas duwe linu sithik-sithik mulai ngomong-ngomong datang wong liya. Baru itu tambah ini gak mari, ini gak mari. Ini kan kode kali wong sangat. Sekalipun itu mau kambing ngisi pertemuan itu biar gak enak, gak menang. Di isa ini mungkin itu kena cerita liane. Akhirnya nyambung. Kita ngomong sambat, kita ngomongnya sambat itu nih. Dan akhirnya itu pertemuan sambat penyakitnya. Nah itu gak disadari itu bahwa itu negatif. Cara itu kurang sayang. Bila kita butuh hati-hati belajar untuk tidak nyambatnya kekurangan kita tentang itu. Karena itu pembelajaran yang kurang sayang. Lalu itu biasa kita lakukan. Jadi dia membiasakan untuk sambat nikmat. Berarti sambat nikmat, syukur nikmat. Nah, oleh sekedhik sekalipun itu kita syukuri, kita omongnya. Nanti wa amma binikmatina binikmati rabbika lakad. Kita diperintah, lek nikmati bisa cerita kok. Dan suasananya itu senang. Jadi pun justru cerita ini penyakit yang kita alami. Ya sekalipun penyakit ringan, tetap itu pembelajaran. Jadi ringan harus disambatin apa malah. Nah, waktu nak mikir, ringannya disambatnya nampaknya lebih parah sama niku. Ya sambat aja akhirnya. Itu untuk kita hindari. Jadi cerminin Nabi Ayub ini supaya jadi rujukan kita. Nabi Ayub sekian puluhan tahun gak tahu sahabat. Mungkin jenengan ya kono Nabi, aku duduk. Jadi ini orang pengen nyerahkan itu. Karena Nabi aku gitu. Ya kalau contoh lingkungan awal, kalau contoh lingkungan, uang sing lara gak tau sambat, ini ku sama gambar contoh.
lek sampean mau duwe contoh nabi golek ling panjenengan sing temriku nate lara tapi gak tau sambat niku jenengan damel uswah damel tuntunan saya yakin wonten nah niku jenengan dados tuntunan dadi ora kudu wong alim ora kudu kiai lek iso wong biasa lara-lara tapi gak tau sambat niku sampe damel contoh ben kita mboten nilak malih tidak dicontohin nabi ngelak nabi itu maksud aku orang biasa itu gak sakit alasan tetapi supaya mboten alasan itu golek lingkungan dhewe sing wong biasa tur kawontenane sak bisa kita kene lorone gak tau sambat dan itu dengan kantor tuh oleh loro samane lek loro samane eling tiang niku kae gak tau sambat lah aku sak dhewe kok sing sambat nah itu kita malah isin harus sambat karena ngilingi wong sing sak isore ora tau sambat. Wahud biadika diksa. Wahud lan napa sira biadika kelawan tangan sira diksan ing sak bongkoke suket. Wa uta diksa iku husmatun sak bongkok min khasisin saking suket au qadban utawa sadu utawa lidi sadu. Wadri mongko mukula sira bihi kelawan diksa zaujataka ing bojo wadon sira. Wa kana lan ana sapa nabi Ayub iku kot khalafa temen-temen sumpah sapa nabi Ayub layal ribanah yakti bakal mukul temen sapa nabi Ayub ing zaujah mi atazar batin kelawan 100 pukulan li'ito ira krono kendune zaujah ngalehi ing atase ngladeni Nabi Ayub yauman ing dalem mangsa sedina. Jadi nate Nabi Ayub niku pas waktu sakit niku pun dalam apa niku tempat sing diasingne masyarakat, dadi wonten luar tempat Nabi Ayub sing sak mestine, dadi wonten diasingne lah. Karena gandane Nabi Ayub itu mboten enak, dadi mambu basin lan dinamine lara badan sak maceme niku lumpuh. Wong lek lara brenyian ngoten mawon kayak dirubung lalor kan mambune kan mboten cocok. Dan itu pun di atas niku. Jadi sehingga masyarakat memutuskan untuk dibuat, disingkring. Nah, sing ngancani bojone. Nah, suatu hari yang bojone niku telat begini. Layak ini telat. Kenapa kok telat? Enten dua hal sing dadekne telate garwane melayani bojone. Nalika sing pertama, nalika piyambake menuju tenggarane niku enten setan nyerupa ahli hikmah dadi ya semacam dokter lah cara wong sakniki nyerupa dokter sing temriku ngobati tiang-tiang sakit. Nah pada waktu garwane Nabi Ayub iki melewati tiang niku ternyata tiang itu dalam kesibukan ngobati masyarakat. Jadi kuatah masyarakat sing terliku berjejak jaluk tomboten tiang kalawau. Lah lajeng krana garwane Nabi Ayub niki rumangsa duwe garwa sing sakite pun bertahun-tahun tur mboten enten saged ngobati. Lajeng matur dhateng dokter niku wau. Pak dokter kula nggadahi tiyang sakit. Lajeng menapa atur dokter? Yes tak tambanane. Carane siji. Engko lek bojomu wis mari tak obati, ngucap ngene, anta syafaitani. Niku tok. Pak dokter jenengan pun marasake kula, pun dadekne waras kula. Niku tok non, napa ongkose. Dadi lau itu jazaan sawat siwa. Aku ora bakal golek ongkos saliyane ucapan iku. Murah iki. Murah Pak dokter sak kesuwun jangan pun dadekne waras kula. Kan murah.
kur ngomong tok niku rasa ongkos. Mongko niku penyakite bentar bertahun-tahun. Umpama wong sakniki duwe napa niku ongkose ngoten gembruduk pasti siap kabeh. Napa malih nek dimungkinkan loro sing sak monten suwene niki nek cara sakniki ratusan juta dibayar. Niku ora perlu niku, mboten perlu ratusan juta bahkan miliaran. Cukup anta sampaikan. Sampeyan ngemarase kula. Pun cukup rasa ongkos liyane. Akhirnya sepakat garwane sewenang. Wah, bojoku wis lara pirang-pirang taun, gaji napa ongkose ucapan anta sampaikan. Akhirnya bergegas teng garwane Nabi Ayub. Bah, niki wae kula teng pergi kepanggih dokter. Sing piyambake kula suwiken obati jenengan siap. Lajeng sunane gampang, namun ucapan anta sampaikan, namun niku tok. Lajeng napa? Dikampung kali Nabi Ayub. Bojone niku kali sumpah. Aku lek mari sampean bakal tak gepuk 100 gepukan. Jadi Nabi Ayub langsung pirsa, takute dhuwur. Jadi pirsa. Lek sing marasi dokter berarti itu pangeran kan. Dan itu fatal bagi Nabi Ayub. Iku mau setan. Langsung ngeten, iku mau setan. Akhirnya sumpah arep gepuk bojone lek waras ping 100 pukulan. Enten malih sing dawuhne mboten niku. Tapi salahe garwane krana pada waktu niku kesulitan padus daharan tiliti inguk ngiwanen nganan ngiri mboten enten maulih sing tinggi napa niku nyukani dahar dhateng garwane. Akhire garwane duwe mun napa niku setunggal sing diuli-uli nggih menika mahkotane tiyang sinten napa rambute panjang niku dipotong diijolne roti loro. Jadi rambut sing dados mahkotane niku dipotong namung kangge tumbas roti angsal kalih kangge nyukani daharan garwane. Lajeng begitu diatur nih, lho sampean oleh roti kondi ngapunten bah niku wau nek mau kula potong kula dol kula damel tumbas roti niku. Akhirnya ndadekne dukane Nabi Ayub lajeng sumpah abadi mukul garwane 100 pukulan. Jadi manfaate rambut niku kagem Nabi Ayub sangat remeh. Nalika sakit niku Nabi Ayub lek pengen ngadet niku gondelan rambute bojone iso ngadet. Lah lek rambute ra duwe gak iso gondelan rambute akhire iso ngadet. Niku akhire duka. Nah, intine napa? Kita niki utamine yang stri lek duwe napa mawon ten awake. Setan niku ndadekne sedikit manfaat dateng bojo lanane. Niku lek pengen ngerubah niku kudu pamit supaya mboten dadekne dukane sing lanang. Dadi sekalipun manfaate sithik napa malih lek kathah. Dadi kudu pamit dhisik. Kula ajeng ngeten angsal mboten. Nah, kedah ngoten. Niki pelajaran. Dadi wong karawan Nabi mestine wong rambut niku biasae kan lek ngene disawang krana dawa nyawang seneng. Lah niku namung nggih gondelan nggih ngadet mawon. Niku dicari akhire dadi duka. Terus sumpah. Nah, krana sumpah niku lek diterapke secara zahir ya tentu menyakitkan 100 gepukan. Nah itu menyakitkan. Akhirnya kali Gusti Allah disukani solusi supaya mboten rejang sumpah. Jadi kan mendet sak bongkok. Lah sak bongkok iki
boten kok sak bongkok sak butel boten ya. Sak butel tapi milul kafi. Sak kebake epek-epek. Sak anu lah, sak apa niku? Sak sapu niku lah. Sapu niku lek diitung kan lebih 100. Dan itu 100 lek nibate soto, 100 soto ditaleni digepukne sak gepukan mun padha kali gepuk 100. Lah teriki enten sing dawuhne khasis. Khasis niku semacam khiskir. Jadi suket alang-alang. Suket alang-alang itu kan tipis-tipis dulu-dulu. Lah niku lek di golekne 100 aja dibentar digepukne kan boten krasa. Lek akeh malah empuk kan. Padha kali kita digepuk kerdus. Jadi niku pun nglunturke dateng supaya wala tahnas lan ora bakal nerajan sapa sira bitar biha kelawan ninggal mukul zaujah. Akhirnya saya jadi praktek solusi sing diparingi Gusti Allah dateng yang baik fahoda mongko ngalap sapa Nabi Ayub mi'atamutin ing 100 wit minal kiri saking suket alang-alang awari utalian ilkir. Sing khotbah berarti apa sakulidine. Padahal bahan mongko mukul sapu Nabi Ayub ing zaujah biha kelawan mi'atu utin minal izkir. Darbatan kelan pukulan wahidatan kang sepisah. Jadi sak pukulan sing temriku pun dibenteli kan boten melaratne. Lah kita mendet sing pemaham sing pertama sing secara zahir berarti sitok mamane sak driji ping 100 ya galur tenan. Nggih abang tenan. Nah, iki dijukani solusi. Nah, jadi lek secara sekilas mungkin ditafsiri bahwa ketika kita manggi hukum sing berat kok temriku enten solusine dengan cara sing mungkin dadi enteng. Solusi itu saged mawon. Cuma nggih enten tuntunane, ampun atas kita solusi piyambak, enten tuntunane. Dan itu saged mawon. Jadi ternyata Gusti Allah itu nggih manahi solusi. Jadi boten kok hukum kok direkok, boten Gusti Allah nggih marahi dhateng nabine nalika memanggil kesulitan. Diwarai solusine sing boten terjang dateng supaya tapi tetap jalan. Niku pripun cara. Nah, Gusti Allah marahi solusi itu. Nah, bila kita bisa saged menawi manggi hal sing sulit, lajeng supaya niku boten kita disalahni, golek solusi. Supaya solusi niku dadi penengah. Kita boten boten berat nglampahi, tapi boten menerjang hukum. Nah, solusi niku sing dilakukan. Nah, nanti ini nggih krana butuh kejelian berpikir. Sebenarnya tafsir itu jadi nonton luas. Cuma kadang-kadang menungso itu kan pengetahuan mawon kurang, sehingga kadang-kadang selalu kaku. Jadi kita khususnya wong ahli sunnah ini lentur kangge nyikapi hukum itu lentur. Terus selalu ada cara. Lah, cara-cara itulah yang sering digali lewat Al-Quran juga. Sehingga kita betul kaku sampai agama ini. Kadang-kadang wong lek sekrana kaku nih, lek ra kanjeng Nabi kak nglakoni gelap. Akhirnya kan kaku. Jadi agama itu jane ngene. Tapi bagi wong sing bisa menyikapi dengan kelenturan. Bagi wong sing menyikapi kaku, nggih agama niku seakan-akan kaku. Mboten iso lentur. Nah, niku sing malah Al-Quran ini selalu sing paling kathah dawuh niku apalah tatafakkaru, apalah ta'qil. Nah, niku wadah dawuh-dawuh. Supaya kita kok saged menyikapi dawuh-dawuh itu secara akal, mboten namun kaku sing terang ngoten niku akhirnya mboten bisa berkembang. Nah niku akhirnya dianggap wong liya
agama Islam itu kaku, agama Islam itu keras, agama Islam itu memaksakan. Dan itu betul. Karena cara kita menyampaikan kurang lentur. Sehingga wonten kalane wong itu gak gelem tentang agama Islam karena krunune agama Islam itu kaku. Krunune agama Islam itu kekerasan. Rahmatan minna. Inna wajadnahu sabira. Inna sningsun iku wajadnahu nemu sapa ingsun ing Nabi Ayub sabira ning wong kang sabar. Nikmah iku sak bagus-baguse sapa abdu kawula Ayub ta Ayub. Nah, ini sifat. Napa pujian bahwa setiap hamba yang bisa berbuat sabar niku diatur ning sebaik-baik hamba Nabi Ayub. Nabi Ayub itu orang-orang yang sangat sabar. Maka siapapun yang punya sifat kesabaran yang tinggi, maka nikmal abdu anta. Jadi niku predikat sebaik-baik hamba Nabi Ayub karena dia duwe sifat sabar. Terus niku berlaku terhadap siapapun. Sapa sing saged bersabar maka akan dapat pujian nikmal abdu anta. Inna satune Nabi Ayub iku awabun wong kang akeh baline. Raja tegese akeh baline ila wa ta'ala wa insyaallah ta'ala. Artinya segala urusan kita, masalah kita niki sing sae nggih diwangsune tanpa pangeran. Wadkur wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.